dari Transmart saiki. Iya. Fatula lengkap cuk. Fatula dhewe. Sebelumnya kerja apa, Pak Dik? Iya, sebelumnya kerja apa? Maling, Mas. Sako nek. Sako itu sako. Iya, jelas. Barang-barangnya dilindungi. Barang-barang HP ku citoke nang kono HP ku. Ngene lho, Cuk. Ngene lho. Maling ternyata. Maksudnya iku Pripun? Maling kok iso maling? orang kalau diwawancarai, iku jadi Genimu lho. orang kalau diwawancarai biasa nih, iku menutupi masa lalu nih, Nah. masa lalu buruk tau Aja ditutupi, Mas. ngono. Langsung aku maling ngono. Iya, maling. Karena kan itu masa lalu, Mas. Maling Maksudnya apa? maling kayu. Iki tenanan lho. Tenanan. Nyata guyon iki tenan. Sampeyan maling tenanan. Maling. Cok maling. Maling kayu niku ya napa Pak Didi? Terakhir tak vlog ning jeruji kok. Jauh iso to. Sing dekom apa contek gitu. Guyonane kan. Enggak tahu. Makanya semenjak ada YouTube kis akhirnya alhamdulillah lurus, Mas. Lurus. Tapi biyen ya. Iya keren. Cek maling sejauh apa dengan Iya, maling iki lho? Maling kayu itu Maling kayu. Tenanan apa ora? jenis kayu apa? Blandong, Mas. Kan yo Piye itu oleh wong sing ning alas golek kayu iki. Mbak Jiko siji ngono. apa anu liar iku lho. Iya, iya, Penebang liar. Blandong istilahnya. Piye wi? Yo, aku kan Jati. Misalnya nih ada jati. Set. Pak Didi moro. Bacoki. Itu digaji itu Mas kok dibacok ya. Maksudnya digraji. Ngek. Terus gue mulai, kan gede. Gede dipikul. Kan ada rombongan biasanya wong 6. Kan wis jati, iku digeraji, iku dadekno tusuk gigi, dadi disake ngono. Iya. Enggak. Kenapa gak nyolong tusuk gigi aja? Saya nganggo tim berarti Pak? Ya tim. Anggo tim. Berapa orang? Tergantung. Nak misal kayunya gede ya engko wong 8 lah. 8 itu minimal. Lah kuwi jelas Pak Dik sing jere sampean wis tolong sing ndas. Ya, Tahu.